gapure. Gong, non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe nek arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih, nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni wis sing diundang bojone Gareng, bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ayo Ndara Antarja diladeni. Oke. Gus, apa? Ning mangkene sik maju Ndara Antarja gelut nggih? Yo. Njajal kula sing kang Slupan adine mungsuh kakangne menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing angka 4. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarat tak ajar ditangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Dukdeng samaladeng. Pilih tanding boboteng yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Kae nek tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep wak tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener.
nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya iki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekene Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadamu. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ngono. Waduh, mati aku. Wah! Piye, Kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Ulu, Kong. Panas, Kong, dadaku. Panas, Kong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh, Kong. Aduh, Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Jae gletak iki, Tru. Ora gleleng aku. Ayo. Wah, gong ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara sing lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku kok mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan apa? Kok mengisis? Sajahe rajune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu wae ya sajahe ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah aku nak. Sunane metu ya omong. Omeng meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa? Podhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ora seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Ora sangetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kondelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Weh, aku lho wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan.
Mongko iki mungsuhe kari dhewe berat iki, Tru. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Turaja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki, ora. Atus kula mungsuh Prabu Baladewa, pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Suwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani yen aku ora mbelani karo Suwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Wantarja. Matur. Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sanjal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Mulih ora. Mboten kok ya bali nggih nek pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa. Gong oke. Dar. Weh, ada. Oh.
wit mutar. Halo aku. Waduh. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu kuwi ora. Lara e pancake ora. Panusmane cacalanan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Areng apa saiki coba? Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat ana paning Prabowo itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe ngarep endo saka suasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong Digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak. Gong. Ceceng. Wis, kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanan kowe. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik.
Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe nemu nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane, tenan yakin. Sesek. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Koro. Bagong. Bagong. Ah, lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong, nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak gedumelan cangkeme gawe wis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndongak ganti. Nggih, wah. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nene nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngono-ngono lepas oparane jembara. Ayo, iki nane Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pas. Lah iki apa iki? Iya kok ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lah iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jamrata imbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo karepe dhewe. Iki Kyai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kyai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenang aku, mati tenang. Modar we. Lilakno ya Harimbi. Yai Prabu wonten timbalaning ngadawu Koko Prabu. Kados pundi? Kedahipun maduka Yai Prabu kedah. Saged angen-engengi dhateng penggalipun Nyai Harimbi. Koko Prabu kula mboten saged matur. Kamanungsan kemawon sinten ingkang saged nilakaken atmajanipun. Kedah mengsah Narendra Yaksa ingkang dibya sura sekti kados mekaten Koko Prabu kula mboten saged matur Koko Prabu. Ah, dalah piye iki Kresna kok kaya ngene iki piye? Semare koden prayitna semuri resika balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi. Den mangke riyin sampun kinten kula menika batur sing cumalena. Mboten kanthi dipun dangu kula wantun munjuk atur.
Ning atur kula niki mang midhangetke mangolak-alik salebeting penggalih dipun gelar dipun gulung. Nuwun sewu lho mboten nama kula menika ngrencang dhateng mrika ngewangi mriki niki mboten ning saka petungane Semar Bathara Guru paring dawuh kaya ngoten niku janjane estunipun paring kanugrahan dhateng ingkang putra paring kanugrahan dhateng ingkang putra mboten wonten tiyang nampi kanugrahan kok tanpa pacoban niku ora ana mboten wonten sing lumrah wong bakal nampa kanugrahan iku mesti iso nglakoni pacoban iku kanthi rampung lan tuntas kados ingkang panjenengan lakoni niki kula nuwun sewu lho kanugrahan sing ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa niku ya nganggo laku, ya nganggo pacoban. Contone nika Pandhawa ajeng entuk negara Ngendraprastha niku sapa ngerti nek Ndara Bratasena niku diloropke teng juranging kasangsaran kon babat Wanamarta. Janjane pancen diloropke teng dalaning pati ning merga teguh timbul penggalihe. Nggone babat Wanamarta wekasan iso entuk kanugrahan wujuding negara Ngendraprastha. Niku wong salwangsul lakon kaya ngoten niku. Nek kudune Pandhawa mati kabeh enten kutha Pramanakati enten wana. Nalika dipun besmi dening para Kurawa. Ning nuwun sewu pati uriping menungsa niku ora gumantung karo titah, ning gumantung karo sing gawe urip, karo sing gawe jagat. Ngoten? Pacoban niku werni-werni. Kala mangsa kudu ngiklasake katresnan. Ngiklasake katresnane anak, ngiklasake katresnaning garwa. Niku pancen dadi pacoban. Ning wong sing iso ngiklasake katresnan nggih wong niku sing pancen tinuding entuk kanugrahan sing gedhe. Nuwun sewu lho. Nek panjenengan tresna kaliyan Ndara Tetuka, merga kabandara tresna ibu karo anak, wekasan panjenengan awal Ndara Tetuka dadi jagoning dewa. Niku ateges kanugrahane anak sampeyan mang tutup dhewe. Kanugrahaning sampeyan, kanugrahane anak sampeyan mang singkirke dhewe merga sampeyan abot tresna. Ning nek sampeyan ngiklasake katresnan, sapa ngerti niku dalaning kanugrahaning Kang Putra lho Ndara. Mangolak-alik tembunge Semar niki Ndara. Miguncing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung pukul nadyan kanthi awrat raosing manah kula midhanget dhateng pangendikanipun Kyai Nayantaka inggih Kakang Semar sareng kula petang-petang jebul leres punapa ing dados aturipun Kakang Semar Badranaya kula pasrah anak kula pejah gesang sumangganipun badhe amurba pukul Dayang Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kakang Semar kula ngaturaken panuwun. Padha-padha. Jejering wong tuwa kuwi ya sing pinter ngolak-alik ukara. Sing tlonjonge dadi becik lan apik. Nggih. Nah itulah mengaten kula bidhal wonten ing Kayuwangan Kresna ayo. Totno laku Jantra Ulun monggo kula dherekaken. Kakang Semar aku njaluk pamit. Nggih mugi-mugi anak niku iso dadi bocah sing iso ana gunane, Den. Nek mati piye, Pak? Mati dijog lengane. Coro.
Gareng karo bapakne kok ngunekke. Iki gawe masalah e. Wong Ndara Tetuka iki lagi umur pira? Kok dijokke dadi jagoning dewa. Malah Semar ki sing ngomongi Ndara Arimbi, nganti Ndara Arimbi ki klase karo putrane. Nek nganti kae cilik lara gedhe tekaning pati, wah sing nesu namung Ndara Arimbi. Ndara Werkudara. Wah. Semar sing dadi perkara itak mutar kowe. Aku ora melu-melu lho, aku ora melu-melu. Aku ora melu-melu lho, Pak. Aku melu sangu dhewe, Pak. Aku melu kok sangu dhewe ora. Pokoke aku nderek Semar. Aku bangga karo itu Semar. Iya. I love you Semar. Waduh. I love you ora. Aja do cerewet kayo do ditutke ndaramu Ndara Tetuka kae. Gumrayah wadyabala nggiling ngaya. Solas ragane buta ngregeti kayangan Suralaya. Sekipu iki jagoning dewa ngen. Wah! Buta Pandhawa tata gadewe sraya Indriyaksa sara ngaruta Pawana bana margana samirana lan warayang dewa padha jirih srayane padha keplayu wedi karo patih Sekipu mantra kari sak siring bawang sak umuring jagung ora meneke luraing widodari kayangan gawe sungsang Pawana balik. Woi! Buta Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana ketap-ketap tak kira woh pelem pertangga jiwa tiba ning arep aku lha kok iki tak sawang wujuding bayi bocah abang ingkang durung ilang pupuk lempuyange wah dewa wis kelangan akal dewa wis kelangan nalar bayi iki sore dijoko ning pabaratan wah ladal lha opo lakon aku mungsuh jabang sing kaya ngene ya nek yen pancen kowe dadi jagoning dewa aku ora wegah mateni titah sapa wae sing mbelani para dewaja ngelokke dosaning patih Sekipu wak cokot mlebu ning wadukku dadi isen-isen ning wadukku wah
kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca tak jokot wae adalah siungku ora mempan lah kok elok bayi sing maune ora iso nglawat barang tak cokot. Oh, tak kemah-kemah kok malah iso mbrangkang iso ngadeg. Weh, dewa. Kowe aja mirang-mirangke patih sekipum. Ayo, bocah iki gedhekno dhisik ben sak timbang sak bobot karo patih sekipu mantra. Puncang kancing langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Narada. Ayo kadi pundi Kakang? Nyata sekti kalintang lare menika nadyan dereng ilang pupuk lempuyangipun nanging sampun katandha bilih lare menika pancen pepethinganing titan. Namung kemawon patih sekipu sajaipun lingsem di lajeng patih sekipu kados pundi polaipun. Nah, piyambakipun munjatur sanipun para Jawata kanthi ambengok sura. Bayi menika dadipun agengaken lan rumiyin. Dipun dewasaken tegesipun dipun gege. Kakang Rada, punapi? Kula sampun dawuh kalawan Empu Anggonjali lan Empu Ramayadi supados amandhe dhateng lari menika. Lho, mandhe dos pundi? Lari menika badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Kula jer Kakang Rada dipun jer inggih lajeng sedaya rongkonganipun lare menika badhe kula gantos inggih menika mawi rajaning wesi balitung wesi pulasrani wesi mangangkang lan sak pituturipun mila ingkang saking menika Indra wonten timbalan kabeh para Jawata ki nyawisake pusakaning para dewa supaya dijer ana ing Kawah Candradimuka bareng kelawan si tetuka iki. Ngestaken dawuh. Mangke menawi lare menika pejah dos pundi? Kula ingkang ngreksa dhateng pejah gesangipun titah. Kakang Rada sampun ngantos adri. Monggo dinten sak mangke kula atur nyemplungaken lare menika dhateng Kawah Candradimuka. Wah, nggih, ngestaken dawuh, Di.
Maledhek swaraning Kawah Candra Dimuka nganti sundul ngiwati. Kalika semanten Anjedi sang tetuka tanggap sang empura Mayadran empu anggon jali. Sigra gantos rongkonganing sang tetuka. Mawi rajaning wesi saking Kayangan Resi mangangkang wesi balitung wulasani lan sak piturutipun. Nalika semanten saya umup Onang Candra Dimuka mijil ana nom-noman. Inggih kekiter wonten sanginggiling Kawah Candra Dimuka wau. Andyabala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke sinten menika Di wonten jejaga ingkang pakulitanipun Dembaga kados mekaten murup mubyar Kakang Rada punapi kula trimas paosaken inggih menika pun tetuka kala wau ingkang sampun kajedi wonten ing Kawah Candra Dimuka. Dalah jagat Dewa Bathara. Kok dadi kaya mengkoten? Mekoten pripun? Mekaten maksud kula? Inggih. Walah gagah pideksa godhek kok simbar jojo. Nanging kula menika gumunipun kados pundi? Lare menika kok saged sedheku mari kelu kados ngaturaken tata krami dhateng Jengandika Adi Pramesti Bathara Guru namung dereng kepareng ngaturaken utawi dereng saged tata jalma krana dereng kula paringi suwanten Kakang tata krama menika krana saking panguwaos kula. Ah inggih. Lajeng swantenipun saking menapa? Badhe kula pendhetaken saking Bledhek Tuwin Guntur supados manjing gurungipun pun tetuka menika Kakang. Guntur Bledhek manjing wonten gurungipun tetuka. Swantenipun kados pundi? Tetuka ulun ingkang dangu kelawan jeneng kita Mara Gage matura kalawan ulun tetuka. Nggih, Bu Ulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Ulun. Waduh, anak Werkudara suarane ya wis kaya Werkudara. Lah anak Werkudara suarane kaya aku ngono. Mesti ngane-aneh. Inggih, Kakang. Inggih pripun panjenengan malah inggih. Inggih, Kakang. Lajeng keparingipun menika badhe pun paringi teteng resinten. Menika badhe kula paringi tetenger inggih menika Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca tegesipun keklempakaning kekiyatan Kakang. Sumawana Panakawan Bagong Kaka Prabu. Yayi, kula piyambak ugi mangertosi dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Kok Prabu? Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya, pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Narendra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Narendra? Kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora, nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong ruwe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesani suwun Prabu Darmakusuma. Matur apa?
Sinuwun. Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggale kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratuke tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha. Deke karo aku ki mung daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho. Gong, sing elekke iki Sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku e. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa rak juragaku to? Bagong. Non, ning kowe tudu tata krama. Kula nek ra tata krama nggo napa? Lho, kok sak malah sajak sora leh ngomong, kok sik to? Kok Prabu sampun to? Ora, aku mengeleke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi tata krama kaya Petruk. Ngadep ratu kuwi ya kena, ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggo napa? Wah, jan. Sik sore kok gawe masalah lho. Wis Gong aja tok tanduki ya aja tok tanduki. Oh tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong iki mok cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku urung budhek lho, Tru. Ha iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Kok Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan boten kajil. Lho sirku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Narendra Siniwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ora. Iki senengane aku wis wegah, aku wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah kok diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petro dalem Padhararja sak praptamu Panakawan. Wilujeng Gusti, nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa Bagong Padhararja. Pangestunipun Sinuwun Prabu Darmakusuma sowan kula nering sambi kala kula kepareng ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Kula cancang pucaking weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuanan modar. Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya mandhake bahasaku ya apik. Petruk Padhararja samraptamu. Panjenenganipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong Padhararja, pangestunipun Sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken nipun lenggah Sinuwun. Iya Bagong kowe wis ora kepenak Panakawan Bagong. Matur sembah nuwun. Petruk Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki apa ora ngecek karo aku iki? Aku ki ratu tinimbali karo batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ha ya urung. Ah mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kono kene mung diedan-edanke. Harung tau edan dunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho, salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajake loro ati tak unekke edan. Inggih, sajakipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sak praptamu. Bagong. Lho iki dunekke edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono Gong rasa melu ning jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngiloe sok semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus ki lho, wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning slole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi wae tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus.
Koko Prabu sing lumrah mawon. Ya Bagong, padha raja saprabtamu. Panjenenganipun Ndara Baladewa ngono ae penak ndadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku Tampanono. Kula tumpuk kula Oh iya kowe. modar ora kowe. Walat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jimandayana ning kasantosan. Petro, Nun. selamat. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara Wilujeng. Bagong, Nun. ora celometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sing gojek kaya idak ndasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki gage. Mana mau ora wani kok. Ditandasi ya beda apa? Ayo sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cese sik ngomen rada seret. Tak cese ora. Petro Padhararja, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong Padhararja. Itu mendara jana wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek lho. Pengajaripun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Petro Padhararja. Wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet Pengajaripun kembar Ndara. Ndara. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya tak tampa pangestuku Tampanono. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mangka tanpa tinimbalan mara gage matura marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matura ingkang terwaca. Sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah bening tulen kula puapun tamba bila wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jar kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Seman kula niku mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udakawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi unjukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumandu dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng karo Bagong. Terus kula cah telu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe pepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh, tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Jaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggungane, tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sang Hyang Wukul Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi wis pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang.
nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk, ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, Gemah Pakarta Tata Toraharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut, manunggal kebak karo kunal, manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaloka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulite marang ora tentrem, merga akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nungsang puyang, numbuk bentuk sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo waton kasembatan kang ginayu. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ugi badhe kula pati tenger. Raden Gurundaya. Raden Gurundaya. Kejawi menika ugi badhe kula paringi tenger. Sinten Dik? Raden Purbaya. Wah, Raden Purbaya. Mbok kula ya tak menehi jeneng. Kula sumanggaken Kakang Trada. Badhe kula paringi tenger inggih menika Raden Krincing Wesi. Di wonten jauh. Dewa menika suwe-suwe saya sembrono. Sinten ingkang boten ngiringi kalian kula nama Macring ngoten. Nanging boten kelintu menika Bathara Pathuk. Walah, Bathara Bakpia. Kok Bathara Bakpia parat ora karepe dhewe. Mirang-mirangke Narada menehi jenenge Macring. Wah. Bareng Patuko Pukulun. Samangke kados pundi? Gatotkaca wonten timbalan. Kejaba saka kuwi kita bakal ulun paringi ya kuwi ingkang aran Caping Basunanda. Panas mbuya kepanasen, udan mbuya kudanan. Kotangantra kesuma kita bisa ngambah dirgantara nlentrik tanpa sutrang. Uga ulun paringi trumpah madu kacerma. Kita ngungkuli lemah sangar kayu waing tawa tawi tawar ora duwe walat apa-apa nggih matur sembah semono tanpa pami. Adi guru mariki menawa Caping Basunanda Kakang. Gatot kaca wonten dawuh. Kita ulun paringi pusaka ingkang bisa gawe ayem tentrem. Ya kuwi kang aran Caping Gunung saben geni mangkon. Kakang Trada, menawi mbok mriko campur Bagong. Lah. Panjenengan menika dewa kok senengane guyon. Nah, ya nggo isu-isukan kaya. Isu-isukan kok ora guyon niku mboten pantes. Kita kudu bisa manglurah satru murka. Ya kuwi Pati Sekipu lan Nalindra Prabu Naga Pracana. Yen kita bisa mateni Kraman Kayewangan ora kita ngamung sak uruping damar sak umuring jagung, besok kita bakal ulun lenggahake ana ing Silakanda Waru Binangun nggih. Sapa ya, Kang? Mbah. Sirahku nggo pancatan e. Ana wong iso mabur ya, Truk? Heeh. Monggo kowe krungu to geger kayangan mau ana sing maringi asma. Asma. Maringi asma Raden Krincing Wesi. Heeh.
Raden Purmonyet Purbaya. Purbaya. Purmonyet ki ora ono lho, ha? Purmonyet ki ora ono. Ha? Heeh. Ya tak jabel. Oh iya. Sajake kae paling ndarane awake dhewe sing didadar karo dewa. Dicek piye? Yo. Pandra tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta jleng bojlenge iblis lanat padha jek-jekan sapa takon karo aku jagoning dewa Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca ya Raden Gurundaya ya Raden Gurundaya kowe sapa? Pate Sekipu. Yen ngono kowe ingkang kudu tak pateni. Lho. Nalare apa lan ana perkara apa kowe karo aku? Ora usah dadak takon aku srayaning dewa. Ora mbok gulung genderamu, ora mbok kukuti barisamu. Aja takon dosa. Ana patih bali mongkari aran. Wah, gaglak limpamu ana. Digdayane kaya ngene. Sinten iki? Gatotkaca Petra. Gatotkaca niku sinten? Lho, kuwi bendaramu. Bendara kula sinten? Tetuka sing maune tak dadekke jago wis dijeti ning Kacandra Dimuka. Kuwi ndaramu, putrane bendaramu Werkudara. Kok cengkiling? Aku gawe kaget kok. Ora sambung-sambung iki ngapa? Ya kaya ngene bapakne bagus, anake bagus. Ora kaya aku. Bapakne gagah kok anake umbelen. Endi-endi. Sapa itu? Ndara Gatotkaca. Aduh, Ndara Gatotkaca. Sapa? Mbah. Ngawur kowe. Putrane Pak Haji, ngawur. Putrane Ndara Werkudara. Nah, sing maune jenenge Tetombo, tetuka. Waduh, kok dadi kaya ngene. Wis, ponok awan padha semingkir. Oh, no bose. Sekipu mati. Inggih. Tak awake? Kula cokot. Wah, la iki Petra iki kudu dikandhani. Waduh, ha iki kudu dikandhani. Ampun nyokot. Nyokot kena nek wis mateng. Walah.
Siapa yang dicaket? Oh kuwi Wah, oh, sok mulai tak golek sing rada apik. Sing larang. Bagong edan. Aja ya ngger nadyan kita kuwi turas sing yaksa ning kita kuwi turas. Ya kuwi Sabta Warga mula kita aja nganti nyokot. Mboten pareng. Ora entuk. Ngestoaken dawuh. Mboten kenging, Ger. Wah, bapakne nek prisa ni putrane undahe boyo ngopo senenge. Lah iya Petro lah nggih. Ogah-gahe kaya ngono kok. Ning ampun nyokot. Nyokot niku mboten apa nek kaya kula, Gareng, Bagong niku biasa. Nek sampean niku satriya perwira. Lho, trae ngaluhur piyayi. Nek kula kaya niku mboten napa-napa nyokot wong mingkire. Mboten napa-napa. Nek sampean niku piyayi luhur ora kena nyokot. Perang ya piye carane supaya menang ning aja nyokot. Ora wijani sapa? Lho, oh iya ning. Kula Petro. Petruk kuwi sapa? Petruk niku adine bapak. Bapak sapa? Bapakmu. Dadi kula sampeyan nyeluk kula kudu lek. Lek Petruk. Nggih. Itu konangan bapaknya digecek diasmu modar kowe. Pun kajenge men gayeng-gayeng ora apa-apa. Hah, kula duwe adi meneh jenenge Bagong. Sampeyan nyebut niku ya lek. Wong loro lek kabeh. Yo lek Petruk. Ah. Karepmu lho. Naga Wracana patene sisan. Ngestoaken dawuh ulun. Iki dibuang sik. Kok arep ngentutke Gathotkaca terus saking senenge dibuang sik. Gong nyambut gawe le. Kok ora ro Bagong, ora Petro, Kang? Langsung menghadap Bapak. Wo ya syukur. Ora melu gara-gara Petro absen. Ora melu gara-gara ora. Mau wis tak eret-eretrene. Ane kok ora kaya ora ngerti kemliwere Petro. Engko nek perkara Petro kowe tak critani mengko. Iki wancine gara-gara ki ora nggo wancine ngrembug lakon. Oh iya iya. Slentrik sisan. Wong tuwa kok dislentrik ora. Anggepe wong tuwa ora entuk dislentrik apa piye? Wong tuwa nek ngayal ora dislentrik ya tuman wae. Ha iya. Ki mau wis ngaturke ya kuwi lelagon jenenge Sudah gembira, Gembira Loka. sudah gembira dengkulmu melacot ora. Gembira Loka. Aku krungu saka kadohan apik tenan. Iki apa to anu Rareng? Supitan. Supitan. Aku nek kelingan ana wong ewu supitan ki merinding isian. Waduh. Amrit iki ngopo? Ayo kelingan jaman leku supin biyen jan wis. Ngrekoso. Umure pira mbiyen sebut kowe? 26. Waduh. 26. Heeh, karang sing biyen ki wis ning pulih. Lho. Wah, barang aku ndek bojo ya dipertanyakan. Terus supin meneh aku. Wah, ngeri tenan. Wonge nggawa bendho mingis-mingis kae. Aku wis arep mlayu disikep Pak Duka, bekakang kae. Terus deleke nggon kayu talenan. Tuak. Medeni ya to. Wah, wis ngeri pokoke. Moko ditambah nganggo madu mingan jan ting clekit. Heeh. Mundak zamane meneh saiki wis nganggo gunting. Heeh. Mundak zamane mundak taune teknologine saya ampuh. Saiki wis nganggo laser. Wah, nganggo Lah mun disorot kae wis apik dhewe. Sesuk taun 2030 kuwi rencana ana mundak zamane meneh. Wong supir rasa dilaser. diapake? Dipistol saka kadoane. Tuwar, wah ilang apa-apane. Ilang apa-apane piye? Ya muga-muga bocah sing supitke bisa dadi bocah sing Migunani tumraping wong tuwa reng. ah iya. Mergo kuwi penting. Heeh. Migunani tumraping masyarakat, migunani tumraping
bebrayan agung, bebrayan gede, syukur bake migunani negara. Amin. Sebab bocah ngene iki supite sukses sekolah karo bapakne piyai sing mampu, sekolah sing nganti dhuwur, bocahe demenakake, tata kramane genep, unggah-ungguhe genep, dadi bocah pinter. Wah, asli wis to. Derajat pangkat ki karo nunggu. Kaya anakku sing barep sing lanang, sing barep. Ora gleleng saiki ning Polres. Waduh. Kok ora tau ngerti le piket aku. Wong kecekel kok. Rumangsamu piket apa? Kecekel. Lah kok nalare piye? Ya tak lebokke ning perguruan tinggi ki njukuk apa le? Ya engko sakanane, Pak. Sidane njukuk komputer loro. Wo. Kecekel saiki. Wah ya wis ora apa-apa nggo pengajaran. Ya wis syukur. Rang, Apa, Kang? iki dasare wulan Agustus ta iki? Ah iya. Iki bangsane awake dhewe duwe gawe sing wajib setiap warga negara sing ber-KTP Indonesia iki ngerti Agustus iki ya kuwi hari kemerdekaan bangsane awake dhewe sing kaping 74. Ayo diunekke lagune. Lagu apa? Lho, 45 lho. Kalau kae genderane kumlebet kuwi kuwi paham ora kowe? Ngerti. Wah, cah seni ora ngerti 45. Ngerti ming 76. Sekarang kuwi ya enak ya kadake. Ranggepe sampenake dhewe iki. Wah, kudune ngerti 45 iki lagu wajib sing wajib diunekke. Heeh. Monggo kanca-kanca wis sumadya. Kanca-kanca selalu siap setiap saat. Pokoke reksona. Kok reksona iki setia setiap saat. Samangsa-mangsa didhawuhi iki mengkari nuthuk. Wah iya. Ya coba kayak apa? Ya, muni Mas, mangga. Lagu 45. Sindene Rambanan apa ku? Rambate Ratahayu. Lupis kontul baris. Kontul kok baris ya? Embo. Kontul kae ngopo nek ngadeg kok sikile dangkat siji. apa manuk apa? Manuk kontul kae. Kae ya wis ciri khase kaya ngono kuwi. Manuk kontul kae nek sikile diangkat siji iki sebabe apa? Ciri khase ngono kuwi goblok. Diangkat kabeh ambruk. Wah. Ada? Iya. Ya edian tenan. Tak tunyo lho reng nek mentake aku ora. Aku iki mengiyakan kok. Mangga. Rambate. Ya. Ning ngono kuwi lho kompak. So ditandani. Iya. Nek ora kena ditandani ya dilondrekke sok. Rambate Rata. Lanang apa wedok kok? Padha wae. Men gemantung tangane nek ngene wedok. Wis mau tutuk kowe ngece kowe ya. Kaya genti ngece aku kowe. Nek ngene wedok, nek ngene lanang. Mbok ganti. Ayo ben aku sing ora kakung ya. Kakung. Jam pira ta iki? Weh, mulane kok tak sawangi ana sing beda. Bagong teko kok kerap-kerip. Waduh, jame anyar. Ngombangane dienggo dicecah ora ana gunane rak dicentelke to. Ah iya, ya syukur. Le tuku pira? Le tuku pira? Murah iki 2.000. Lho. Kok 2.000? Iki menglentokne nglempar bola kok. Oh.
Nggon tontonan kaya aku muncalke bal mlebu ning nggon jam. Aku entuk jam. Wah. Cocoke karo nggon aku saiki nggon aku 2:30. Ngawur. Mbok ngerti wektu. Menamu sampira? 6 ngono. Nek iki ora blandang, nek iki rusak nek iki. Ben gantine jarum dodoman. Jarum dondom. Monggo. Rambate rata kakung, wolo bes jleng ping 3. Ya. Kok kowe memen donongke piye? Nek kowe nyata apal iso dawuh setiap aku nembang aku mandeg langsung tok saut. Siap. Wadake ora. Siap nyaut, siap. Galo kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna. Piye maksude? Jare kok nyaut. Sing disaut ki tembange on blok on. Tembange misale ngene iki. Galo kae kenterane aku mandeg kowe langsung muni ku mlebetang awe-awe. Ngono, ora kok nyaut aku. Paham? Paham. Galo kae endi? Kenderane. Oh, entuk encon goblok iki wegah aku. Galo kae kenderane kumlebetang awe-awe. Nek tembang iki tembang sing cepet ora sanggah aku dicengkok. Oh iya, iki tembang Mars. Mars ki ngerti ra? Mars ki planet. Planet ngembleki sirahmu ki piye? Mars ki ukara cepet karo kae kenterane ku mlepetang ngono. Oh iya, cepet iki, cepet. Karo kae kenterane ku mlepetang awe-awe. Bang putih san iku lawan jatine. Nganggo cengkok, nganggo nada. Aku gareng nek nganggo gajul barang ngono kuwi. Wong men gara-gara sedirae kok nganggo gajul barang. Kowe soalé goblok banget. Ngertos nika niku arep piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora beda-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe to. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar sak umuring jagung nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan ku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ing negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa. Kuwi ndadake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting.
Kawulane mriku rasane ditanting kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya Petruk, nggih. Mula sowan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sak sampunipun dados Nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para Nalindra sak pepadane sing disrawungi. Sembengan dumeh dadi Nalindra terus srawungi karo Ratu Ndarawati, Nalindra Mandura, mau srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Limasada, mujudaken negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk, nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe bar pidato terus sumene, Truk. Sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sul. Sul sepatu, sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petruk dalem. Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Kono kawan Petruk njupuka saka maduka ora aru bakal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidhal dhateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Truk, engko nek tekan omah omong bapak ya. Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok ming arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki ming aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku nyekel dit ki setiti kok. Ya syukur. Paling pol tak playu. Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati, krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petruk. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Engko ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Ya. Dienggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Limasada, paham? Matur, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora kowe? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Lamet ki, Den? Iya.
Ponokawan Bagong. Nun inggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa to? Ajeng mini siliki iki. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing ngendi? Jare wau ngendikanipun Sinten Para Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane Ketaman Pegebluk. Iya Bagong. Terus Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. selanjutnya Koko Prabu Rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? mangke riyen. Nun samu nggih Sinun. Sing jeneng Pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring Pegebluk dateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane Ketaman Pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing Ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethingganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethingganing praja amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa Tru? Aruya. Areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora Ketaman Pegebluk. Kok Ndarawati sing nalendrane ketitisan dewa kok Ketaman Pegebluk nika nuwun sewu, perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Merga saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti, runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Ya. Mula saniki ampun nganti gegabah, ampun nganti sembrono, arepa panjenengan nganggep menika ingkang neraka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa, ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik, niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Ndarawati. Menika ingkang sepisan. Iya Bagong. Ngambing pindho Rada seru kong. ngelih. Kanggo bengok-bengok lara ya wonten kula. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuatke. Heeh. Ingkang angka loro sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake, merga sakniki akeh reok. Nuwun sewu, ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasiniwaka menika aja nggunakake netra lair tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndarawati sing palsu, nuwun sewu, pustaka Jamus Kelima Sada iso digawa dening Sinuwun Ndarawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Kelima Sada. Pusaka Jamus Kelima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Kelima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada Tru? Heeh. Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan. Ning nek sampean rawuh tareng-karang kedempel, niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman,
Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparingke Sinuwun Darawati ya kena. Ajeng mangparingke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka. Barapaya. Dong, Darma Kusuma. Ngoten. Kula aturi menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki ping ngemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun aturi menggalih?